Ata para apsari tumonton oh ning sang dwija kadyoge warjiwa kakak sing tias dahat ke ora ning karyanira tangi sing angis jroning tias mendelong kati pecatoyit maneh sangking kamba margiyo gongna longso hanutuh diri ing pangeran sutyaning manah kula pun supraba kadipun titine paduka pangayom kuling tinju maya inggih namung paduka Sang Bathara Purnawijaya ingkang tuhu andadosaken sengseming para widodari garwa paduka nanging kenging menapa titi mangsa menika namung tansah kandhuan raos sedih. Pukulun menapa dosa kalepatan kula. Batu-batu menapa dosanipun pun Tilotama. Menapa lepatipun gagar mayang mewah leng-leng mandanu. Sang Bathara Purnawijaya paduka sampun pinitaya ing jagat. Angratoni sagung para widodari kaendran kirang sengsem menapa mewah samukawis anggen kula sami leladi wonten ing ngarsa paduka pangeran sarating pandam sumula madangi pasareyan ngenani wadana katon remuramu sang kakung rerepo sira ora ana kang luput sumurupa osi ing pangrasaku miwah pangangen-angenku ngrambyang marang lelakon kang bakal tak tampa aku wis tinetepake gedhening kaluputanku pun kakang bakal siniksa madyaning kawah candra di muka pukulun. Oh
atananira layu kumel kucemrahnya maratani kula mboten saged pisah kalian Paduka kulon Paduka cimat pangayoman kula Paduka manjing ya maniloka kula para apsari badhe nderek pebela Paduka kulon oh seksa kula kagiri-giri kenyolir prabata abang kawelekar mangwuhing ungsu minta lawan enggrus singa nabda katinggal yon manubru latal nganti kaya meh tepung gelang kekalangan nggonku ngubengi jroning kawat candra dimuka lah kok dadi iki ana sesawangan manuk ingkang sirahe buta kukune keris jalune pedhang kangkam rambuli sukma ingkang disiksa lan kayana srenggala sirayaksa mangsa sukma mlayu ngalor ngidul anggendring padha jebol dadane madul ususe landal kae sapa ingkang lenggah tak sawang gegirisi menapa Paduka pukulun Yama nyukata marang sureng prengudan arum ngendan wengawiyat naradong palani jawata suka mulat ing palagan kayu ngyon ilah ngawi kenamastu namasidam ya kene sira titah ulun Kunjara Karna munggah ana ing Yamaniloka. Kula nuwun pangabekti kula mugi kunjuk bukulun. Iya Kunjara Karna tak tampa. Sewu lepat nyuwun gunging samudra pangaksami labet. Sumengka lampah kula daya-daya sowan wonten ing ngarsa Paduka pukulun Bathara Yama. Waleh-waleh menapa kula mundi dawuhipun guru kula Pandhita ing Budi Seta Kanjeng Rama Penemban Buddha Wirocana rening kula sampun pinanggya kalian Paduka pukulun mbok inggya keparenga paring seserpan dhateng kula sasampunipun kula muningani gelaring kawah pinten-pinten manungsa ingkang nandhang dedosan nandhang papa cintraka dipun bondo sirante dipun jajahi tutukipun lan sak panunggilanipun ngantos damel kekes mirising manah kula pukulun
Kadipundi wiwitanipun dene tiyang menika lajeng nandhang Papa Cintraka Pukulun. Oh. Kunjara Karna kula wonten dawuh. Ya. Yektine waleh-waleh apa reh ning dumadining menungsa iku sekawit isih resik durung kawuran ning reget. Nyatane bareng lair brol saka ing guwa garba wong tuwane manungsa mau isih durung kalepetan ning dedosan. Ya merga saka makartining Pancandriya. Makartining Pancandriya ingkang bisa ngingerke blating janma manungsa satemah bisa lali marang Purwa Duksina. Inggih Pukulun, mula lakuning sukma ingkang wis ngoncati raga pancen ya mung kari nampani wa ing pakarti duk nalika isih urip. Kabeh pakarti bener luput ala becik ingkang wis ditindakake ana ing donya yekti ing alam loka baka bakal ngunduh wae. Mula yen to nganti uripe menungsa kesrimpet hideping tekad ingkang nalika uripe mung mburu swarga ning raga, mburu swarganing raga lan pangalembana nalika sukma ngoncati ragane yekti mencok ana ing Kumara. Kumara banjur klambrangan yen to ora entuk pitulunganing dat kang murweng dat lan durung entuk pangapura sayekti bakal siniksa selawase. Aduh mekaten menika Pukulun. Lajeng menawi wonten tetembungan dununging Gusti lan kawula menika kados pundi? Awit kula nate mireng ideping kawruh kasampurnan inggih ingkang winastan sastra Jendra Hayuningrat sastra cetha paripurning wangsit. Menika kadipundi Pukulun? Kunjara Karna sumurupa dununging kawula lan Gustiku ana ing solah lan bawa. Kawula iku ana ing solah, Gusti kuwi ana ing bawa, tegese kahanan utawa sifat. Dadi sinebut badan budi pepangkatan loro dadi siji. Tegese donya ya ndelahan, tarik tinarik banjur ana sesebutan patang perkara bumi, angin, banyu, geni. Iku uripe ana ing alam donya. Liripun kados pundi? Bumi ku dadi daging, angin iku dadi napas. Banyu iku dadi rasa, wondene geni iku dadi nafsu. Dene urip ning delan diwalik urute. Banyu, angin, geni, bumi tegese rasa, napas, nafsu lan daging. Awit yen wis nyedhaki pati urute mesti sudaning rasa, sudaning napas, sudaning nafsu lan sudaning daging. Kuwi wong nek wis nyedhaki alam pati. Mekaten Pukulun ya. Uga sudaning mripat ndeleng wis ora permana, sudaning pangrungu wis suda rungon. Banjur sudaning rasa mangan wis ora krasa enak. Mula lamun ta jejring tumitaning mercapada ora bisa ngendhaleni ubaling Pancandriya yekti bakal ana ing kene dununge. Oh, Pukulun. Saya geter raos pangraos kula sareng nampi dawuh paduka. Oh. Lajeng kenging menapa? Kawah Candra menika lajeng dipun resiki Pukulun. Ngertiya Kunjara Karna. Anane Kawah Candra iki diresiki merga iki bakal kanggo ngukum anaking Bathara Indra
ingkang awewisik Bathara Purnawijaya. Gedhenging dedosan kang sinandhang dening Bathara Purnawijaya ditimangsa iki bakal dicemplungake ning kawah nampa pasiksan. Waduh kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Sareng paduka paring dawuh bilih kawah Candra badhe kinarya ngukum Bathara Purnawijaya mangka dhuwu kulun. Bathara Purnawijaya menika sedherek tunggal guru kalian Kunjara Karna. Mila nyuwun pangapunten ingkang agung boten kedugi raos kula. Kula nyuwun palilah badhe pepanggihan kalian kadang kula Sinarawedi kulun. Tinduga mono jebul Yayi Kunjara Karna ingkang prapta ing papan iki. Iya Kakang Purnawijaya iya. Ora kleru pandulumu Kakang. Ya gene siadi nyawang pun Kakang banjuran netesake waspa. Luh mudres umijil daleweran nelesi pipimu. Kaya-kaya tumanduk keketeking rasamu ana ing atinipun Kakang Yayi. Kakang, sapa wonge kang ora gidhuh rasa pangrasane? Jebul kawah Candra dimuka wektu dina samengko wis diresiki dening Bathara Yama Dipati. Ora ngira babar pisan lamun ingkang sineksa ing kono. Hamung manungsa ingkang ngambeke angkara murka jebul malah tilmune kalebu dulurku tuwa. Kakang Bathara Purnawijaya, kowe bakal dihukum ing kono. Oh, Kakang. Ya gene lelakon iki sinandhang dening Kakang Pukulun. Oh. Sowanku ing timangsa iki sekawit aku mundi dawuh guruku Begawan Buddha Wiracana ing pertapan Budiseta. Nggonku kepengin golek dalaning pangruwatan saka wujudku kang kaya mengkene. Miwah besuke lamun taku temeka dina antaka supaya aku bisa mulih mula-mulanira. Manunggal kelawan jati ning urip kang sejati nanging jebul mapan ing kene si Kakang nampa ribet kang kaya mengkene gedene kowe bakal nampa pasiksan kang tanpa pangapura. Oh, Kakang Yayi, kabeh lelakon ing titah wis tinata dening kaparinging Dewadi. Boboting urip sawiji-wiji mesti wis diglecah lan tinaliti sinaring lan tinimbang dening para dewa. Sok ngono nadyan to akeh dharma kautaman ingkang tak tindakake nanging aku uga kedunungan dosa kang gedhe. Mula kang saka iku siadi aja nggondheli kelawan pun Kakang.
pripun Kakang bakal nglakoni paukuman ya di ora. Kakang Pukulun, aku atur pamrayoga si Kakang aja nganti bisa nampa pasiksaning dewa. Apa isih ana marga kang kudu tak tempuh? Ayo tak kanthi tak dherekake swanana ngersaning guruku ing pertapan Budi Seta ngersaning Penemban Buddha Wirocana. Pangrasaku ya mung panjenengane ingkang bisa paring pituduh marang dalaning kautaman, Kakang. Marinosmo pangiran karuna kadin netraning ukarapo sataning kukiloring kanikara keketer gini dunganing kung mbot terus mbot mula to mula nalika lakon Parta Krama biyen aku wis ngilikke kowe lho. Ning wong akeh moyoki Baladewa. Kinira aku wong minger kiblatku. Ing atase adine wadon wis dipacangke suwe karo Permadi. Arep dipegake dientukke Burisrawa. Ning nyatane saiki piye? Ora lidhok ujare wong daplok. Bojomu inggatan. Akan kowe dadi wong tuwa. Ijole lirune Kanjeng Rama Prabu Basudewa sing wis murut ing tepet suci. Saklungane bapakne kulub. Rasaku tumlawung aku mulih nyang Ndarawati kana ya suwung. Kakang Narayana ya ora ana, Kakang sapa meneh sing kudu ngayomi aku? Sapa sing wajib tak sambati? Jebul aku nangis ning pepangkonku malah kowe muni-muni. Ngelingke lelakon sing wis kawuri, Kakang. Kabeh mau wis diitung karo dewa sing nyekseni dhawuhku mbiyen ora mung Kakang. Ora mung Kakang Ndarawati lan Kakang Mandura nanging uga dewa kayangan padha mudhun. Ewadene tekaning lelakon jaman saiki kaya mengkene kuwi aja ngluputke aku. Iya ning terus arep digoleki ning ndi? Bojomu nek lunga ora nganggo wayahan. Ora ning ngandha semende lulungan puthet.
lan banon tinumpuk. Ngeblas ilang kaya jinempono angin. Ngaku mbok kon golek ning ndi? Nanging ana titikan. Bapakne kulup karo Kakang Ndarawati kuwi ngibarate kaya Sotya lan Mbanan. Sotyane Pangeran Arjuna, Mbanane Kakang Narayana. Selawase Sotya ki mesti ora tau pisah karo Mbanane. Nek Sotyane godhang uwal saka Mbanane, jagat iki dadi apa keke? Tentang ning samudra nglangut tanpa pagut len kanang akasa loro ireng loro. Ya wis, yen ngono aku manut karepmu. Nanging iki arep takon karo sapa? Upama bodho kakrasanane nanging ora bakal bodho Baladewane. Dasare panjenengan wis tau madeg Brahmana ngarga sunya peparap Wasi Jaladara. Padhang ing atimu tak kira ora beda kelawan Kakang Narayana Kakang. Baladewa Narpati duwen Nareswara Kresna kalangkung tresnanira. Jagat Dewa Bathara. Duwe penggatan. Lunga nek ora wiku Haldaka ya payo katyuping rana, nek ora ya wanita dinalu krama. Payo katyuping rana. Nek ana kabar sayembara perang Janaka mesti ning kono. Wiku Haldaka ning pendhita Kesdik peningale. Ora lega atine nek ora necep kawruhe kongsi tuntas wanita dinalu krama. Nek wong wedok sing pawakane nyenengke. Ora lega rasane Janaka yen ora debeble ana sandinge. Kaya ngono kok ya trima uripmu kuwi lho gumun. Upama ta mengko ngantana lakon Janaka mulih terus karepmu Sembadra. Iya. Ora tak kapak-kapake. Nek wis eneng omah ketoke nek wong omah-omah nek wong lanang uriping kulawarga ki tentrem ngono lho Kakang. Lah kowe apa ora kuwatir apa ora saman nek ana kono-kono kuwi rabi meneh. Nek ana kono-kono senengan karo wong wedok liya. Kuwi tekno lunga pisah karo bojo. Nek ora rabi ya piye? Timbang kongkon sapa-sapa mbayar. Pancen menungso ora. Lah iya ning nek terus upama Janaka mulih. Let setahun terus 2 tahun, 3 tahun, 12 tahun enek bocah nom-noman goleki bapakne terus nakokke jare wong tuane Janaka ngono kuwi. Terus mongko kowe ora nglairke. Kuwi dudu salahe bapakne kulup nanging salahe bayine sing lair. Gagak lahir bareng. Okrol kok. Wase saklungane Pangeran Janaka lan Kakang Narayana. Ning nganti Kakang Mandura ora bisa golek ilang ingkang padha murca, kowe wis ora sah dadi dulurku tuwa. Oh. Ngono kuwi.
dikandani nek wis adem-adem ngene iki leren. Ademe jekut wong kok. Wong goleki wong ora genah larasane kon goleki. Dijak lunga ora genah. Kula nderek paduka Kyai. Iya. Jak lunga kok. Dinteni wit mau ora teka-teka. Lah Rama Kyai anggenipun paring dawuh dadak. Kula kelajeng gadah sanggeman. Gur melu peloke mbok boti. Kabeh do minggat jlamprong minggat. Wong Ndorowati minggat saiki tambah kesusul wong Mandura. Karo Wara Sembadraya lunga. Arep dadi apa iki nggo Kanut melu Bapak? Wes meh rina bang wetan sumamburat sumila akasa kabyat sang Hyang Surya panci newos kakaten jang kumarakum mara pangraras wong ilahe ngawik namastu namasidam sayektine nganti wayang pambudi nggonku mespadake lan uga nggonku ngrangu tekamu Kunjara Karna
Nang titi mangsa iki sira wis bali parandene nganti pawongan ingkang pekik ing warna iki sapa Kunjara Karna? Iya, penemban saderengipun kula nyuwun pangapunten. Waleh-waleh menapa inggih menika kadang kula Sinala Wedi tunggal sak paguron. Duk rumuhun ugi sami-sami mertapa wonten ing Himawan. Menika atmajaning Bathara Surapati inggih atmajaning Bathara Indra ingkang awawisik Bathara Purnawijaya. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pada paduka Sang Mahayogi Buddha Wirocana. Iya Bathara Purnawijaya tak tampa mung tiba padha-padha. Banjur apa darunane lan kepiye mungguh lakumu munggah marang kayangan lan apa bisa kita sumurupi kahananing Yomaniloka? Waleh-waleh menapa Pramban? Cetha menawi damel giris-miris miwah kekesing manah kula. Inggih labet saking kathahing siksa ingkang tumameng wonten angganipun sukma ingkang nalika gesangipun nindakaken dedosan. Mboten saged kula cariyosaken setunggal mbaka setunggal jernyatanipun sedaya kala wau saged saya narbuka manah kula. Mboten klintu anggen kula kepengin ngupaya sendhang pangruwatan miwah dalaning nirwana. Mila Pramban sareng kula sumerap bilih yektosipun ingkang mapan ing Yomaniloka sampun boten kanten-kantenan. Agenging raosih miwah welas kula dhateng kawontenan satemah saya lebet anggen kula enggal jumujuk wonten ing Yomaniloka jebuling mriku Kawah Candra badhe kinarya ngukum Bathara Purnawijaya inggih kadang kula sepuh. Mling saking menika labet saking agenging sih welas kula dhateng piyambakipun kula gandeng kanca seba wonten ing arsa paduka Sang Mahayogi mugi paduka keparenga nampi pasuwitanipun kanggepa kadisiswa paduka tan perbeda kalian Kunjara Karna. Kadipun dimarga ing kedah linampahan dene nyatanipun Bathara Purnawijaya badhe dipun siksa mila Penemban sawetahipun borong gesang kula kalian Bathara Purnawijaya wonten ing ngarsa paduka Sang Mahayogi. Bathara Purnawijaya kula wonten dawuh Remban. Aku bisa maca glagat usik ing atinira. Sejatine sira wis lila legawa bakal nampa kanyatan bebendu saka dewa. Sira bakal siniksa ning Kawah Candra dimuka. Nuwun inggih tetela mekaten namung kewala. Rene nyatanipun sederek kula Kunjara Karna. Labet saking agenging tresnanipun dhateng kula daya-daya kula kinanthi sowan ing ngarsa paduka Sang Rama Penemban. Mila sumangga kepareng paduka anggen paduka badhe murba dhateng jagat kula. Penemban. Ya Maragagi, sira luwih dhisik mapana ing kene. Ing pepungkuraning pun bapa, ingsun kepengin sambung rembug lawan si Kunjara Karna. Nuwun inggih. Kunjara Karna kula wonten pangendika ingkang dawuh Penemban. Apa wis mantep jroning rasamu nggonira kepengin ngupaya sendhang pangruwatan pangruwat Papa Nirmala sejati leburing dedosan ingkang sinandhang merga saka gedhening karma ingkang wis sira tindakake. Nuwun inggih Penemban. Ciptaning manah kula mboten wonten sanes kejawi namung badhe nderek kepareng paduka Kanjeng Rama Penembaning Budi Seta. Iya. Sumurupa sejatine ingkang nuwuhake dedosan iku muhung nafsu. Angkara iku
sejatine mung siji nanging diarani dadi papat. Liripun luamah, amarah, supiyah lan mutmainah. Amarah, luamah, supiyah lan mutmainah tegese luamah angangsa darbedaya hawa marake luwe ngelak wahanane ana ing waduk wahyane ana ing lisan. Banjur amarah tegese sereng darbe hawa marake panasten nesu lan sak panunggalane. Ngibarating kahanan ati ingkang semburat merbabak abang rupane. Nuwun inggih. Banjur supiyah iku tegese adreng darbe hawa marakake pepenginan kabungan. Banjur mutmainah iku tegese jinem darbe hawa marakake loba, yaiku loba marang kautaman. Kaya nglakoni puja brata nganti kelantur ora mawa watara. Nuwun inggih. Lamun to titah ingkang kepanjingan kulit getih daging balung bisa ngendhaleni luamah, amarah, supiyah, mutmainah tegese bisa nyingkirake sumber punjering dosa mewah memala. Aduh, Bukulun. Paduka Sasadewa ingkang Yejawantah, paduka guru kula sejati Sang Buddha Wirocana. Rening tak waca jagatmu wis ikhlas njaba jeromu. Tegese kowe dudu kembang semboja nadyan wujud buta. Nanging arum atimu mangambar gandamu kebak wewangi merga saka lila legawaning atimu nggonmu kepengin nglebur sekan beng memala. Kang iku Kunjara Karna, wengakna rasa pramana jatimu. Ing kene ana pangruwat papa saka jatining Sang Buddha Wirocana. Tan samar pamoring suksma sinaksmaya winahya ing asepi. Pangruwat papa sakalir amung hayu mewah rahayu niskala. Daya luwih ingkang mijil saking saliraning Sang Buddha Wirocana. Pandhita ingkang aglar kesthik paningali padhang jagate. Saya ageng wijiling kang pangaribawa manjing mring saliraning Sang Raseksa Kunjara Karna. Labet saking bebles pangestine linambaran lila legawaning manah pasrah sumarah marang jidharing kang maha wikan. Sirna wujute dadya bagus salirane tanpa cacat. Pindha keblabaran samudra madu penemban tatas tuntas dedesan ingkang sinandang nyatanipun lumantar paduka guru sejati Sang Buddha Wirocana kula wangsul wujud nirbaya nirsangsaya penemban. Iya sekawit sira mertapa ning Gunung Himawan sira antuk wisi ing Hyang Manon supaya cecaketan kelawan pun bapa nyatane sira nalendra ing Sriwedari
jatining Kunjara Karna yaiku sira Sang Prabu Harjunapati. Wis bali wujudira sekawit nirmala dedosan wis kabur katuting baratangin lesus tebih adoh parane. Harjunapati kula wonten dawuh. Ngadan sira wis ilang sukertanira tetep pangestimu bali menyang Wukir Himawat. Tetep nanggonira mbangun samadhi merga ya mung kanthi laku brata samadhi bisa nuntun dalanmu marang swarga jati. Ngaturaken panuwun Penemban. Molat mara Sang Arjuna Esmunira kamanungsan Bathara Purnawijaya kula wonten dawuh Penemban. Tan perbeda tresnaku uga marang sira kejaba marang Kunjara Karna ingkang wis bali wujud sekawit nalindring Sriwedari Prabu Sri Harjunapati. Kawula ninggih tetepno pangestimu luwih dhisik. Ora beda kaya lekase sedulurmu muda Kunjara Karna sekawit ngestaken dawuh Penemban. Nyanglunging kadung malengkung ler kawersan pindha geswa lugar mantep manteng pangestine nenggih Bathara Purnawijaya saksana daya luwih ingkang mijil saking angganing Sang Buddha Wirocana ingkang nyata winang wong ing dewa